kene kemul. Gratis. Mengko tak kumbar nganggo sabun ora apa-apa mergo ora bayar. Tisune entek. Mergo tisune entek, kanggo jari ora apa-apa. Jarike bar kumbahan. Lidak ngene kari milih. Nah aku nak ngisor, kowe sing nindheki ayo. Gelis. Iki lho. Gobloke. Ngerti aku. Emoh ning dhuwur. Jaluk ning ngisor. Cah ganteng, cah bagus. Kowe ning kene, aku ning dhuwur kok tak Lho kok malah kirek-kirek? Lagi merangsang ngono wae. Kirek-kirek lak roh aku lagi merangsang. Njaluk dibukakno. Tak buka. Njaluk dibukakno. Isin menawa buka dhewe. Tak bukane. Nak ngono. Iki tak bukake. Ora usah buka, wis tak buka. Ayo mulai. Wong bagus. Cah ganteng. Wis ora usah bayar. Gratis gelem tak kandhani. Wis kadung kudu kok. Wis kadung kudu ayo to. Emoh, alah rasa ngono. Adate kok gelem. Adate kok nyerep. Pemanasan kening janggute. Gelem ya? Gratis. Ora usah bayar. Aku ora butuhke kowe. Kok kene? Iku. Ihu. Iki diperkosa apa piye cocok? Cocok? Wah ngono ya bal aku tenan. Wah pajar-pajar ngene cah. Aduh, kempringet aku urung-urung. Ndae po nek wis ya ora gembrobos kabeh. Lem ya ger cah bali cah ganteng. Engko tawaki gethuk, Dik. Gethuk karek ngemplok. Mek nyus. Lho kok malah kira-kira. Biasanya terus dibres. Gelem ya? Ora usah ngono. Wis to. Kene. Perkosa aku. Ojo. Perkosa aku. Aku perkosa. Kasih. Aku perkosa. Ayo to. Gelis. Gelis. Jare munculi. Ayo to. Ora usah kesuwen. Ayo. Kowe ora rasane. Kowe ora rasane takok tunggale. Minum era karuan tak kandhani. Kenyil. Gelem ya. Ayo. Wes. Piye? Tanjakane sih ngeset. Anggepen Suzuki 75. Nanti projo kabeh ambek aku munggos-munggos kelakon. Kelakon dulu, Mar. Wis Mar. Dulu kelakon. Oh goblok. Urung-urung malah barungane teko. Baru teko kakek kamu. Capek. Biyen kae akeh perangkat desa do gelutak. Prokedan wedokan iki. Jelas. Iki Nyai Lamong. Nom-nomane biyen ledek tayub saka Merak-Urak Tuban. Prabote negara dipecat mergo korupsi nggo kedanan Nyai Lamong. Roh rasane pisan takok tunggale iki mesti. Ning siji ora iso. Ngukup Nyai Lamong. Iki lho sing iso. Elek wonge. Ampoh kasiate. Kesinge ketok kene. Ning sinyal nyambung. Alah. Kasine paling Nokia. Iki lho beda karo aku. Samsung. Biyen nate digluduk wong sak Tuban. Ora ono sing wani kalah. Ya ora sida. Kas kalian Tuban tak kuras.
nganti aku dihukum 7 tahun. Aku ndak tak bobok. Adipati sakandhane ora harus wani ngadepi aku. Brandal Lokajaya. Jebul kang aran Brandal Lokajaya ku Aku. Ya iki bojoku Begenggek. Wis to karo aku ora usah bayar. Gratis pokoknya. Ya. Lokajaya. Durung ngerti sapa sing mbok adepi ing pengarepan. Sapa kowe, ha? Raden Said Putra Tuban. Delmas Said. Meriting jemborok muluku. Ayo. Rangge tenang. Aku ora bongko. Aku ora bongko. Aku ngadepi Delmas Said. Ilang otot bayuku. Kaya-kaya aku ora ndedaya kekuatan apa. Monggo aku ngadepi sapa wae. Wanjine macan kang ngelak badokan. Ning tibake padha aku ngadu kowe aku klok-klok ora ndedaya kekuatan Mas Said. Brandal Lokajaya. Upama aku gelem nyekel kowe, bakal ndak sowanake ana ing Tuban. Amarga kowe mbobol pakunjaran ing Kabupaten Tuban Lokajaya. Iya, ora tak silaki. Aku manut. Ora aku sing manut kok rangket Mas. Ora kuwi sing ndak karepake Lokajaya. Tau? Aku kepen ngajak memitran kawanku. Memitran. Baik. Jalur mahkota ing Tuban. Urung batal. Utronane breng Tuban kene napa memitran yen kula. Tiang reget, tiang kotor, tiang keproh kados dene kula. Lokajaya. Tenane aku kepen melehake sakabeng Punggawa Praja kang mapan ana ing Kabupaten Tuban. Kang dhewekane senengane mblendhokake wetenge dhewe. Ora mikirake sengsaraning kawula kang mapan ana ing Karang Pradesan. Pajek padha diundhakake. Rekoso uripe wong desa golek pangan sandang. Jelas. Ngipi sakjroning malah. Tangeh kelakon ing Cepak Purung. Nek dika sing wujud kados satriya wonten ing Tuban. Yen dika manut kan kula tak atur lukan busa. Ampun nganggo sandang penganggo priyayi. Gelem nglungsur sanangku. Nomo saya dipun kubur sak leben-lebenipun. Sampeyan nganggo jenengku. Brandal Lokajaya. Kang, Sahid jenengku tak kubur. Aja nganti wewadi iki dingerteni. Sakabeng kawula lan nayaka praja ing Kabupaten Tuban. Mula perlu sekseni. Wiwit dina iki Raden Sahid katelo Brandal Lokajaya. Brandal Lokajaya. Kang, sampean ora ndek jengen. Jengene ilang mbok wenehke kene. Aku nganggo jeneng Paidi. Alah, ora usah elit Paidi ku. Apa? Tak jenengke ya Kang ya. Darno Ndoeh. Oh, asu. Wewadi iki aja nganti ana sing ngerti. Wiwit dina saiki manuta kelawan Brandal Lokajaya. Kang, ngene iki lho. Aku ora sedo begenggek perkara sampean. Tobat kowe. Heh? Lah kok aku mangan apa? Ados sak Mas. 40 bengi. Terus Terus irgetmu. Jiwamu dene.
Akhlakmu, nalarmu dandane dadi pecah. Wes ora entuk begengge. Ora entuk. Ning sandang panganku cukupi lho, Kang. Aku sing nyukupi. Ya wis yen kaya ngono, aku anut kawan sampean.